Yen weruh kupu aja dicekel. Yen weruh miyah sing ayu sing obah ngisore udel. Apa kuwi? Dengkul. Oh, dengkul. Dadi nafas ndredeg. Jarene ketan, jebule telo. Rabi sepisan kok kleru anak buta. Iringane Mas, iringane Mas. Banyu bengawan sinara cahyaning bulan. Enak-enak pacaran rai kuti selentak jarak. Banyu bengawan nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran tak rangkul kleru ibu mara tuwa. Ngisor wetela kok ana jangkrik. Mas kluthuk turu ning jaba raiku ditilat kire. Jero kurungan ana kutute. Pak Suwito yen rasarungan cahyaning bulan rajang tuju ing jemoro. Terima kasih. Pokoknya lek wis Mas klitik, Mas klutuk pentas neng pasir junjung. Wis tenan. Rek rek pitik Pak Cari ilang neh. Dek apa nih pentas neng kene 3 tahun kepungkur pitik Pak Cari entek. Se Mas keris kucul buat jika sapa ya mu. Oh iki. Eh, lagi slontongane neng ndi iki? Sesek kon golek caca. Wah, matengane wong-wong iki. Mulane lek krisisan iki ngono iki kadang kala ndak kuat sing gawa ya iso. Gak kuat sing gawa pripun ya wong-wong gua putih. Wis ana wong kuwi tuku ning klewer. Wah, mate Mas e kok. Pripun ngono. Kula rada mboten sehat, Mas. Waduh mawon ngeten iki rumba-rumbu Mas. Jadi kadang-kadang ngeten lho Mas. Nggih. Pancen seniman-seniwati niku lek dong enten penggayaan kadang-kadang mboten enten mandeke. Ning lek dong ora eneng awake dhewe kadang-kadang ngenteni. Ngeten iki nggih resiko. Ning ajeng lara-lara kaya ngapa tetep kula usahakan sowan wonten dalipun Pak Suwito. Mergo saka awake dhewe lek ngabdi karo seni. Ora. Lah mergo butuhku sik akeh. Ya aja to duit ki nomor piro to Mas? Alah duit nomor piro sampean budal ora dibayar gelem. Ya panggah ngrasani kuwi kok. Wah iya. 30 juta dinyang 2000 angel ora umum. Iso dadak ngomong Mas, iki mungsuhmu kok. Kok aku mbok kon ngarep lho. Nuwun sewu lho Mas. Nggih nggih. Pak Suwito menika nyambung silaturahmi malih. Nggih. Kala kepengker sampun tinimbalan kaping gangsal Mas. Panjenengan? Wih nggih. Kali Pak Suwito pun timbali ping 5 kula. Ini dicicil siji sik sing papat nusul. Oh iya. Niki sik diawali siji. Mulanipun tasik sawal. Kula lan panjenengan suwan wonten piyai pasir. Mugi-mugi anggenipun makempal wonten ing dalem agung Bapa Suwito. Nggih. Kula panjenengan saged ndadosaken silaturahmi. Minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nggih, Pak. Kembali ke fitrah. Kembali ke fitrah. Heeh. Kula Pak Suwito menika nuwun sewu. Kula niku kadang-kadang itu main ngeten niku flashback kejadian 3 tahun yang lalu. Piye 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 piye. Jenengan mantu teng daleme Pak Cari begitu mantenan, begitu wayangan. Warga masyarakat akeh sing pitik ilang, Pak. Heeh. 3 tahun yang lalu atau 4 tahun yang lalu. Heeh. Mudah-mudahan pada malam hari ini aman orang nek sing ilang. Tapi aku mek lek pitik saman kabeh. Terus tapi wediku ki main ning kene iki engko gek enek wong sing ape bunuh diri ya. Lho. Nyapa kok bunuh kene iki piyai seneng bahagia kabeh. Aja muni nor-nor. Lah kene nyemplung sumur iki wong loro kene. Lho kuwi pancen gone ora ana ngono lho mangsamu. Oh ya lho mangsamu. Nek kono ki ndelok penak ndelok sak nguyuhe to ning kono ki. Lambemu lah, gue ngene iki ning lak Pak Suwito nuwun sewu mboten diagem seneng piyambak. Nggih. Nyatanipun wonten ngajeng dipun paringi layar tancep. Bener. Layar lebar. Gue gupit. Nggih to, Pak. Layar tancep kaya piye. Loh, lah saiki layar nek ora ditancepne kepiye coba? Iya, iya, iya. Ning lak nuwun sewu Pak Suwito anggenipun netaken Kang Putra. Nggih. Niki piyayine nipun mboten kok lomo mboten. Nggih. Mboten kok sedekah mboten ning krana bangga seneng mujudke syukur. Nggih, rasa syukure
diparingi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syukur kuwi iso ngluwi lomo iso ngluwi sedekah. Ah nggih. Mula Pak Suwito kaapit dening ibu. Sinten Pak? Bu Eni Sagita. Bu Eni Astuti. Bu Eni Astuti kok Bu Eni Sagita iku lho. Bu Eni Astuti iki acarane sunatan ngerti ora? Ro. Apa kuwi? Diketok manuke. Nek dindine sunatan yo ketok manuke. Lah yo nyambat teko aku. Lho maksudnya ki awakmu ki lak duwe wes tau. Pengangen-angen to. Wes tau. Dalam menjalani prosesi sunat lak wes nglakoni. Wes, ngawur e umu aku tau sunat to. Tahun 2000. Iya. 22. Wah, saestu. Sunatmu ki. 2012 Pak. Kula niku nunggoni sunate niki geger kali dokter ya. Ngopo? Lah pripun bios ora mandi e? Oh. Angger dicekel tangi, cekel tangi. Wae iki opo temen aku sunatmu 2012 iki kok. Ya kecilik mbiyen Pak, taun. Nggih. Nuwun sewu ning perkara sunat, kula niku iso dadi kelingan. Pripun? Sunat kula niku nuwun sewu lho Pak. Nggih. Ning duwe kenang-kenangan. Kula riyen sunat niku pas barengi mas kula niku nakale ora umum. Mas kluthuke nakal. Aku ki mbiyen sik aku sunat, aku mbiyen urip ning Panjer. Kuwi dadi sak omah karo Pandu. Pandu ki sapa? Pandu ki anak Kinco. Oh, ning Panjer jo. Bakul jamu. Bakul jamu. Iki urip ning gone Karangwaru, mburi terminal. Kuwi sunat kae ya. Aku sunat. Nah, niki mbiyen nakal Pak Eko. Nakal aku mbiyen. Kula niku sunat kula duwe kenang-kenangan kalih mas kula niki. Oh. Dadi mas kula niki riyen niku ditukokke sepeda. Numpak sepeda niku pas maghrib tiba. Oh. Kula jane urung wayahe sunat, ning gandeng roh niki tiba, kula langsung sunat dadak. Oh nggih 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 nggih. Lah bapak niku ngejak kula sunat, kula kira ki nek kula pun wayahe sunat, jebul pun ngerti niki lumah-lumah teng rumah sakit. Mergo numpak sepeda niku wae. Nggih, kecemplung kalen. Edan. Lambene dhuwur niki cuwil separo, Pak. Oh nggih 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 nggih. Lah kula langsung wis sunat kono le, mesake masku. Nggih nggih. Lah masih yo tiba lho, Pak. Mulane kowe sunato ben iso nulung masmu. Lho, kok nulung niku pripun? Lah pripun to? Kali dokter niku diobo. Heeh. Niki kudu ditempel bokong buri, Pak. Heeh. Lah kamoko nek bocah cilik lah yo ngrikine kelopak masa depane pripun? Oh nggih. Nggih to? Nggih. Lah kula ken sunat. Begitu kula sunat, bapak mlebu teng ruangan kula. Nggih. Doktere diomedok, itu potongannya anak saya yang nomor 2 enggak bisa dibuang. Iya, iya, iya. Lah kok disuwun bapak? Heeh. Lah kok moro teng ruangane, Mas? Sokni, Mas Lutuk. Mbok sok teng ruangane niki dokternya diomongi, "Dok, ini enggak usah ngambil tempong belakang." Iya. Ini aja ditembelke teng gene lambene anak kula. Ikute niku wau. Engke ketokan kula niku. Lah nggih ikut niku wau. Lah kok no bar operasi Pak. Okay. Kula metu katokan delok niki iki pun diperbani kok. Nggih. Okay. Ning dalah alhamdulillah Pak Eko. Pripun? Kulit nek karo kulit kok padha sehate. Dadine ya iso apik ngeten iki lho. Ha nggih. Nggih ta? Nggih nggih nggih. Sembarang iki sing penting padha sehate. Mesti dadine apik ngoten. Nggih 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 nggih. Sip Pak Eko. Napa? Napa? Dadi lambeku iki mbiyen tempel entekmu. Lah, lah mulane lak karo nggonku lak beda to Mas. Mu sampean karo aku yo sedulur to. Mula lak beda nggon nyongot-nyongote lak beda. Iya. Ha iso. Tempelane kene ae. Iya. Masa tempel kene? Iya, domong yo ora bener. Layak nang ngro sinden ayu sing jengat cangkemku. Lah ngapa to? Lah ngapa? Lah entekmu kan yo cerutak. Apa enak? Lambe kok tembelane pelem. Lah yo jenenge bapake kreatif kok. Kreatif yo kreatif ora tuman lambe kok mesok tembelan. Oh yo rupane. Rasamu piye? Rasamu piye? Yo kri-kri piye. Mulane yo kudu ngerti. Pak Apunten Pak Eko. Pripun? Mula keluarga ageng saking bapak. Bapak Suwito. Nyunatke anake nggih menika pemain bola Portugal. Sinten? Sopo? Ronaldo. Aldo. Eh? Aldo Ibal Iparis. Muh jenenge wong arep entuk. Aldo Ibal Iparis. Iki yen tak delok iki kakean browsing ning gone dunia media sosial. Kok saged ngoten? Alparis ki Eropa. Iqbal. Iqbal kuwi berbau agama. Religi. Religi. Aldo. Aldo. Aldo ki al. Ki alhamdulillah duwe anak. Do ki saka tembung do ki dalam dunia musik itu yang pertama.
Dadi kuwi anak pertama utawa anak sing besok iso mulyakne wong tuane. Memang anak semata wayang, Mas. Nah, mulane hanya satu niku putrane. Mulane kula ora iki mau aku ora informasi, Pak. Tapi iki kan temu, Pak. Wow. Do ki dalam dunia musik, dalam notasi. Iku do re mi fa sol. Do itu yang pertama. Dadi anak pertama alhamdulillah dadi sing besok iso mulyakne wong tuane iki ya mung Mas Aldo iki. Alhamdulillah. Rungok no iki. Nggih nggih nggih. Iki ilmu tuwek lho. Iya iya. Iya iya. Kok mesti lekas arepe. Iki kok mbok ya sing rada ngajeni sithik. Iki mau aku ora ngerti lho. Anak pertama apa anak kepiro kita mudeng. Tapi kan temu. Lho ning paling ora lak gandeng cenenge karo Pak Suwito lak wonten. Nggih, lek Pak Suwito iki apa tegese ya? Suki sugih rasa, Pak. Wow. Wong ki lek sugih rasa, nun sewu menika. Menungso urip ning alam donya yen golek mulya kuwi ora nek enteke. Ning lek nemokne sugih rasa kuwi bakal temu. Mergo apa? Wong sugih iki urung mesti wong dadi wong cukup, ning wong cukup ki dadi wong sugih. Wow. Wong seneng kuwi urung mesti tenang, ning yen wong tenang kuwi mesti wong sing seneng. Iki lho ngilmune ketemu saiki tibake. Rungok lho iki. Aku mlane saiki mau kakek ngomong, dheke langsung mengambil alih ngono kuwi ya. Ya ora, Pak. Nggih, nggih. Wong sugih kuwi urung mesti cukup. Urung mesti cukup. Ning yen wis cukup mesti sugih. Lha kuwi. Titen ana wong sugih kae, mesti nguber sing dipingini apa. Nyatane yo keh wong sing oknum-oknum sing ora bertanggung jawab, nang sing gelem korupsi. Sing wis duwe cerit, pengen Civic. Lah iya kuwi. Duwe Civic, pengen Luxio. Lho kuwi. Duwe Luxio, pengen R3. Lha kuwi. R3 pengen duwe Alphard. Kuwi ora nek enteke, Pak. Nggih, nggih. Tanggane tuku tanah, pengen tuku lemah kuburan. Tanggane tuku mobil, pengen tuku ambulan. Lho kuwi lho. Ora entek, ora entek. Dadi wong sugih ki kuwi salah, sing bener ki wong cukup. Cukup. Wong seneng kuwi urung mesti tenang. Ning lek wong tenang mesti seneng. Sampe roh wong karaoke ning gone kafe. Kae seneng, Pak. Ning urung tenang atine, mergo apa? Wedi konangan karo bojone. Ngono ya. Iya apa ta? Tapi lek wong tenang kuwi mesti seneng. Seneng, Pak. Kaya contone. Contone nun sewu, marga masyarakat sak meneh mbane iki lho. Delok wayang ki tenang, tenang. Mergo iki sini seneng. Ora mikir tanggungan. Nek kuwi. Sapa sing ngomong? Wong ngene iki ya enak sing mergo ning omah jibek terus rene ngono kuwi. Tapi kan pada saat ini ora mikir tanggungan. Oh iya. Iya, iya. Nah, ngono lho Pak Eko. Rungokno iki. So, dadi serupa tapi tak sama. Lha kuwi lho. Wi. Wi. Wi iki saka tembung wiwitane mbiyen rekoso saiki bisa dadi mulya. Penjenengane pancen ngasto ning Taiwan. Ning Taiwan. Diwangi luar negeri. Nah, wong ki yen wiwitane rekoso, sok mbien bisa dadi mulya. Ning sok mbien yen mulya, kuwi insyaallah ora insyaallah, sok mbien bakal dadi rekoso. Ya apa, Pak? Iya. Luwih becik dadi wong elek, mergo apa? Sok mbien dadi wong apik. Urung mesti lek wong apik, urung mesti lek wong elek, sok mbien ora dadi wong apik. Luwih becik pedotan pondok. Maling, maling, maling. Ya, dadi wong pondokan daripada kok pondok dadi maling. Nah, ya ngono lho, Pak. Antek awakmu ya, Ruh. Iya. Lah kuwi, lah aku ki pedotan apa? Pedotan lurah. Kuwi seruh. Nah, iya. Ora ngerti. Terus bakal bupati ndak dadi. Nah, ya kuwi lho. Keton to? Lah, kuwi sing diarani wong sing sugih ning ora cukup. Aku iki. Iya. Lah nyapa kok sugih ndak cukup? Biye nak dadi dadi lurah, cukup ora sampean? Cukup to? Iya, cukup. Sugih sampean. Begitu sampean pengin nyalokne wakil bupati. Sugih. Akhire ora sugih. Terus duitku entek iki, Mas Gang. Monggo kampanye ning ndi-ndi nggon jleput. Jleput matamu iki. Putus rembug meneh, liyane. Iki lho, iki tenan ora? Liyane iya. Ora? Iya. Nah, ngono lho. Lah sing gawe kata-kata lan jenengan piyambak. Aku ki mung mangar dhewe lah, aku ki pedotan apa wis. Lah yo ora usah kok dawak-dawakne. Mulane saya sinambungkan dengan apa yang saya katakan. Wong sugih kuwi urung mesti cukup, ning wong cukup mesti sugih. Yen mbiyen sampean cukup dadi lurah, cukup dadi dalang, insyaallah dadi wong sugih. Ning mergo sampean mbiyen ora terima kuwi pengen dadi wong sugih. Dadine ora cukup. Wah, aku mbiyen pengen berjuang kok le. Berjuang ki derajate kudu diketok ne. Wong wis Indonesia wis merdeka kok berjuang. Hah, sing berjuang ne para pahlawan yang dahulu. Kita yang harus iki wis merdeka, Pak. Loh,
zaman samono ki aku nggih, aku zaman samono ki divisi misi membangun Tulungagung lebih baik. Lah, ngene tak omongi neh. Iki tak omongi neh. Sampeyan ki mumpung ki ning iki aku pegel lek caramu ngene iku. Pegel ya pijet. Kok mesti ngene. Misi dan visi. Jenengan percaya Gusti Allah mboten? Ya percaya wong awake dhewe sing urip iki Gusti Allah kok. Kita omongi neh. Lek sing ngene iki tak tokne ilmu tuwekku, Pak. Apa? Piye-piye? Mbok tuturi terang. Jenengan punya misi baik terhadap misimu apa misimu? Ya kemang ingin menjadikan Tulungagung lebih baik, makmur dan lebih makmur warganya. Tapi sik wacana to. Iya no. Wacana, wacana kan rencana. Gusti Allah menika Maha mengetahui, Maha penyayang, Maha pengasih dan Maha tahu segala. Maha tahu utawa ngerti sak jroning winarah. Mergo tresna karo jenengan. Mulane jenengan ora didadekne. Loh, nyapa kok mergo tresna karo aku malah? Gusti ben yen didadekne, misi visimu ora bakal mbok laksanakne. Terus aku dadi terus didemo masyarakat sampan kewirangan. Mulane ora didadekne. Timbang kewirangan. Timbang kewirangan mergo tresna karo jenengan, sampan ora didadekne ben dadi dalang ben ditresnani karo warga Meskat Tulungagung. Oh, ngono ya. Ben tetep ditresnani. Salaman nek ngono. Mo. Loh. Tegese iki apik kata-katamu. Ngono lho. Ngono iki dagelan cerdas lho iki. Mulane wis ngene dadi dalang ae. 2024 iki aja nyalokne. Wis aja nyalokne. Nek nyalokne nyapa to wong sing duwe gawan ya sing duwe angen-angen kok. Selama tim suksesmu panggah kuwi ora mungkin dadi. Mergo enek enek kata-kata ketek menek pager. Apa kuwi? Biyen iki dhuwit muntek dipangan kader. Orang tok ada duit tok ora rasa. Arek sing ngomong apa ya lemahmu yo jeleput. Kok kadol. Mas, sampean ki ora ngerti. Iki lho, iki kok ngomong wah kurang ngetokne dhuwit apa wong sigi TV yo mbok dol ngono lho. Saiki sigi TV gak ketemu gak amur nerno. Ngeten lho Mas, sigi TV kadol ora? Botol ora? Iya. Lah iya, sik tok. Mas iku entene YouTube. Mas Eko nek umpama kelakon dadi punjering pemimpin noneng kabupaten Tulungagung sampai paling ora lah iso digeret derajatmu. Nah, iso dijak mulya. Paling ora yo doamu no. Kok malah dungak-dungakne sing elek. Ora mungkin. Kok mesti gampang tak timbali ning pendopo kabupaten to. Lah, apa mbok kon mlitur saka kae, mbok kon mlitur. Baru wangsa aku. Paling ora yo tetep ngasto. Seseorang itu kalau kita bisa menyejahterakan masyarakat, itu kuncinya kita contoh kecil itu harus bisa menyejahterakan keluarga dan juga grup atau rombongan nih. Lah kepiye kuwi? Nak wong ngene, iki jaruh kuwi ya sepiri. Lah kepiye kuwi? Piye Mas? Apa mau dadi wakil bupati? Nggih. Masyarakat Tulungagung? Ya pasti paling tidak diangkat juga. Tak omong iki. Yoga iki masyarakat Tulungagung iki berapa juta jiwa? Ha iya no. Enek lek 35 utawa 47 juta jiwa. Juta masyarakat. Tak omong iki. Nyapa? Iki lho mek wong 47. Anggotane yoga wis sejahtera. Sejahtera? Sing ngomong. Wis kecakup to? Sing ngomong sapa? Sejahtera nyatane seragam yo gonta-ganti lho. Gonta-ganti kuwi diumbah. Lah ning paling ora lah yo. Putih, oranye, terus ndok asin. Loh, ning lak paling ora lah yo enek to. Lah yo enek to. Hei, sepek telu to. Lah iya. Lah kok arepe menjahterakan warga masyarakat sing 47 jiwa iki sing ngomong sapa? Lho iki paling ora kon nyejahterane iki sik ngono to. Daripada menjahterakan, lebih baik menyenangkan. Wah, iki lho, enek-enek iki kata-katane. Daripada menjahterakan, menyenangkan. Urung mesti lek sejahtera kuwi urung mesti lek wong seneng kuwi sejahtera. Ning wong sejahtera kuwi mesti seneng. Wah. Urung kok kata-katamu kok wolak-walik ngono to. Iya. Ora nutut sampean. Lho ora kok mergo ora nutut iki bingung. Padha karo ki mang wong cukup kuwi urung mesti sugih. Wong sugih kuwi urung mesti cukup, ning wong cukup kuwi mesti sugih. Iya. Karepe serupa tapi tak sama anu lho Mas. Iya. Terus terang karo terang terus ki ya beda. Nah, lek terus terang ki jujur. Nah, lek terang terus kuwi lampu. Lampu. Lho kuwi lho. Nyapa? Lah iya terang terus. Oh. Sama terus ki apa ki? Lampu. Lampu. Nyapa kok murup? Mergo enek setrume. Lek enek setrume murup. Iki apa? Son, calon. Enek setrume ora? Enek. Kok ora murup? Lah yo sampeyan yo susah yen jamu. Kowe iki mesti playumu ki anu. Iki arep jatuhne aku terus kok Mas mau Mas. Ora kok jatuhke jenengan ki harus spesifik dalam menjawab. Lah iki lampu nyapa kok murup? Playu enek setrume. SDM lho iki. Lah yo. Iki apa? Lampu. Niki
Salon. Iki. Lampu. Nyapa kok murup? Loh, mergo enek setrume. Salah. Loh, nyak mergo melek. Terus mulane murup padang. Oh, ngono. Lah salon iki. Nyapa kok? Nyapa kok muni? Mergo enek setrume. Lah, yo orang mesti. Tak iso. Lah iki ora enek, iki enek setrume kok ora muni, kok murup. Syukur kowe. Iya, ya. Syukur kowe. Kowe ngerti salon iki nyapa kok muni? Ayo. Mergo nek strum. Ora iso. Mergo kupingmu ora budak. Syukur. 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 Mulane aja yayaan kowe. Kowe nek kewalik tenan to kowe ngono kuwi. Rumah aku. Lah iya, mulane kowe iki nek omong ki gawe aturan. Wong kowe ngrungokne salone sik bingung kok. Jajal udan iki suarane piye udan iki? Yo. Biar. Hutan kok biar ini. Biar ini apa? Banyu kutah, pericik, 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 pericik. Alah, gue apa gue? Lah hutan ini sampai pun? Hutan ini suaranya wow, wow, wow. Lah kok bisa? Jadi aku kuping mulai hutan ini, no. Mulai wow, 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 wow. Oh, kita yang bosok kupingmu. Layak, no, no. Prestasi ini, mek. Penelitian hutan ini. Lah hutan? Oh. Pas hutan, kayak sing suaranya mak. Dung. Dung. Gue jenisnya tetes hutan. Kui suarane apa kui bocah dolanan salah pas udan kui pas neng di rumah trocoh terus dia ada yumplung wong loro ki ilmune perilmune cetek apa gajal wong kok udan saiki nek kowe nggon udan tak dudohi udan kuwi lak identik karo banyu udan banyu to udan sik to mbok ya banyu umur sadheran nek yo mbok selani banyu yo aku mek mesane amu loro lah. Iya. Piye? Lah banyu kuwi mesti adem, Pak. Nggih. Saiki nek wong kadem iki gone teng pundi jajal? Neng gulu. Liru. Kayak diblebet kene, diblebet rapia. Mboten saged. Adem panggenanipun wonten pundi, Pak? Neng sikil. Klitu. Nggih kaos kaki. Kliru. Lha apa? Adem niku wonten mriki, Pak. Neng ndi? Mriki. Kelek. Iya. Lah kok iso? Lah kuwi delok ning emper nek wong udan lah, wah waduh meh dak lah gak orang mungkin, murah tua aku rana gini deh ini mas oke, aduh mesti celelean lho sambil gini jangan ayo terus ke cek, cek, gak iso ini kudu dijelaskan ini mulanya gon udan ini penting pak gak udan apa? Udan iya iya mau soalnya udan tau iya, kertak, kertak, kertak kertak udan angin iya udan angin, delar sampe delok wayang sepeda motornya sitok sing gaya jas udane mek sitok. Sing teles wong pira? Sing gak loro. Wong loro no. Salah. Udan to? Udan angin to? Nggih. Udan angin sepeda motor sitok, jas udane sitok. Sing numpak wong telu sepeda motor sing teles wong pira? Sing teles ya wong loro no. Salah. Lha kok iso? Ya ora nek sing teles. Lha nyapa? Udan angin kok matole siji e. Udan angin tok ora nek banyune kok. Sampai iki awi wae iki. Kowe ro udan. Udan. Udan iki tuwes ning bulak. Bulak. Ning tengah bulak iki udan. Kowe arep nyup ning ndi kowe? Lho, ya ning ngene gubuk. Oh, ra iso panggah udanan. Lah ning ndi? Bulak tengah kae udan deres. Kowe arep nyup ning ndi? Ning serwet. Kliru panggah udanan. Lah ning ndi? Pinggir bulak. Lah kok iso? Sing udan tengah tok. Kuwi jane udan apa potong rambut? Kowe anggere jebles ae kok iso. Mula tembangipun ingkang sae menika kagem Pak Suwito. Sak deran dipek rong deran. Pak Suwito dipun pujaken nggih, Pak. Oh nggih, nggih nggih Mas. Nek De Aldo kuwi tembange plak calanang. Nek tembange cah wedok wis beda meneh, Pak. Pripun pripun? Semu sak pira, Mas? Se Mas, se Mas. Jobi Mas, Pak Suwito. Nah. Pak Suwito iki pendiam lho, Mas. Iya. Pak Suwito. Nek but iki sing nyambutke teng Taiwan. Angger wan ki apa? Wan ki pelaku, wan ki sing lakoni. Besok ben ki. Pak Suwito ya? Pak Suwito ki. Ten lebet. Insya Allah, ing Taiwan beto berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala iso nyeneng kene keluarga ne. Amin. Lagune lak benten-benten, Pak. Napa umpamane? Nek sik bocah bar ditetak ngene iki lanang karo wedok. Nek lanang mesti saya yakin bar iki lak mesti balik. Nek wong wedok kuwi tembange wis beda meneh. Pripun? Sakmene iki? Heeh. Ki sindene jenengan iki? Heeh, ki. Ki tembange nuansane tetep sik keibu-ibuan. Jessica sampe ini? Nggih. Oh. Amane tembangnya, sih mas, sih mas. Ambilkan bulan bu, ambilkan bulan bu, untuk menemani dalam tidurku. Oh ibu.
wis ABG ngene iki. Oh. Ya tetep tembange gawe bulan. Piye? Yeah. Ku datang bulan bu, badan jadi ngilu. Ini yang pertama dalam hidupku. Oh ibu. Kaget mergo datang bulan. Wis ngancik kedewasaan. Oh, ngancik dewasa. Nenek wis ngancik kedewasaan kok lepas kendali, lepas dari jam malam. Kingko ya mesti terjadi bulan meneh. Apa umpamane? Pergaulan bebas. Umpamane? Terlambat bulan bu, aku jadi malu. Bagaimana nanti masa depanku, oh ibu. Mergo kena pergaulan bebas. Pergaulan bebas. Akhirnya meteng. Maksudnya bobot. Nek meteng akhirnya nyidam. Oh iya. Tetap nggae bulan. Apa iya nek bulan. Tumbas terang bulan bu. Beli terang bulan bu untuk menyenangkan anak rahimku, oh ibu. Oh ya. Mangan mangan terang bulan karo bulan madu. Berbulan madu bu di Pulau Seribu bersama suamiku hampir seminggu. Oh ibu, panggah nek bulane numpak kendaraan supirnya orang ngati-ngati tetep gak bulan. Apa? Yeah. Akhirnya kecelakaan, panggil ambulan bu. Kok sing gak ikut pak? Ambulan bu, aku pengen tetep jaga kesehatanku. Oh ibu. Jadi lagu ki enek nggone dhewe pak. Iya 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 iya. Ora lho kuwi mok enek ambulan barang ki lho. Kan ambulan barang wong lagune ora ana kuwine. Jeneng lak ambulan. Yo. Kok yo. Terus ge, Mas. Terus endi? Lho, yo karo nembang-nembang no. Iya. Sik ngambil setunggal sik. Yo, karo iwang. Iwang. Kene, Dik. Pas. Iwang, yo. Eto pelawang la kan golek momongan. Iki kancane kok gak yo badhe pindahan. Ya diwang Probowati. Wah, jan. Iya. Mas Klitik, Bang. Wes, sing dalu Mas Klitik, Mas Klutuk, sing dalu. Bang, iya, Bang. Kamu serapi ya, Dik ya? Sampun. Kelane, pengayu ya, pengayu ya. Alhamdulillah. Duwe wis bobot, wis bobot? Dereng. Malah bojomu berarti ya ora sukses. Oh, iki Pak. Ngono ki ana masane dhewe lho, Tuk. Sinden kuwi nek sik kenyo, sik gadis ngene iki diwarai sing apik. Sik gadis piye wis duwe bojo kok ngekel lho iki. Duwe bojo iki pola pemikirane dijak dewasa ora mbok jari ngono kuwi. Tak gaweke ya, Dik ya. Aduh. Ana sukses pengen jajal nek. Tugale sik. Aja mikir sing renorno. Lho, Bang. Mbah, jan iki suwi adhe ra ning junjung, Dok. Nggih. Hampir setelah corona lagi niki nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih tenggene Pak Pak Soim. Pak Soim. Pak Soim Grameh. Ayo. Kalian niki salam kula kagem dulur kula lanang Mas Ari Grameh. Oh, nggih. Putune bakul sumpil. Sopo kuwi? Sumpil bakul sumpil kene mbien aku. Mbok Nah. Mbok Nah sapa lali aku jenenge Yano. Oh, lali wong kowe ra mbayar. Salamku juga karo Mbak Kesi. Oh, Mbak Kesi, Mas Ayo. Senes Mbak Kesi ngriki riyen ning dinas kehutanan. Oh, sakniki nang gene kelurahan. Dinas kehutanan ngriki Tulungagung. Yo. Oh, alah. Jaman aku sik kepala desa amen nang genku kono SPJ, SPJ, SPJ bantuan. Dinas kehutanan. Heeh. Oh. Berarti lek dinas kehutanan ngriki sinten? Mbak Kesi. Mbak Kesi, Menteri Kehutanan Amerika. Amerika.
Menteri Kehutanan Amerika, ya ora ngerti. Nah, berarti ilmumu kurang dhuwur. Loh, loh. Wah. Dan Menteri Kehutanan Amerika sinten? Tarzan. Lah, lah kowe iki ya ora ngono. Nyapa kok Tarzan? Tarzan kan kene ngalas terus dadi Menteri Kehutanan Amerika. Ngono. Oh, yeah. Bang? Nggih. Tembangnya apa, Nduk? Napa? Tembangnya tak jajal aku iwang anu, aku pengen ninggal katresnan. Nggih, cocok, Pak. Ninggal katresnan ning diversi, Mas. Terus apa, Pak? Drama-dramane seka karo gedrukan. Oh, cocok. No. Ya dadi anu dalang ki mulai modern wisan. Wah, aku milenial aku sak. Ngerti seka barang. Iya. Wis, wis. Jajal dong. Coba dong. Iya. Ninggal katresnan. Iya, ninggal katresnan piye, Bang? Jajan sik, jajan sik. Saya ayu to, Bang. Nangis sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku tutu sambat karo sapa. Apa tuh kok mbok tangis iki? Nek? Kowe nangisi lagu iki apa mbiyen iki lagu iki pas karo lalakonmu? Enek kenangane ngono apa piye to, Mas? Betul kenangan lagu iki. Lah sing nyanyi gendok iki kok sampe nangis iki ngopo? Aku wedi ya. Wedi karo sapa? Pacokan. Kowe iki wayang wedi kok sudah tak tambahan yo wis. Sak nek gone dhewe-dhewe ta tak. Kowe raine kok bojoku to iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anu dok, tekanan vokalmu agak dikuatkan ya dok? Oh kurang. Dok, vokal. Awakmu baru masuk angin dok? Nyapa? Lu keroan. Nge. Keroanmu api mana dok? Gambar apa? Api. Kalau kayak bojoku udah ingin. Lah bojomu piye? Dia ingin masuk angin tak kerok, dok metu nomor itu kegeri. Si goblok ya sampean barang kuwi. Lha nyapa? Ah bojone keroan kok ora klamben ning ngarep lawang. Oh. Akhirnya dituku uang dikira celengan. Jangan macet. Wih, lek ngelok nih bojone karo dure barang kok. Iki aku nek karo iki los, Pak. Bojone senik. Senik piye? Bojoku tak tukokne daster. Iki yo maido. Padahal bojoku wis tak tukokne daster tur ora larang. Halo, Pak. Diajeng nani anjar ati. Nggih. Diajeng nani anjar tumbas teh daster dengi kok Yogja. Wah, hebat. Cok tak gakne, Nduk. Daster 30.000-an tuwipis. Wah. Wisis tinggi anyep. Aja gelem. Gelanya apa? Bojomu tukokne ta? Tak tumbas ne. Mbok tukokne bojomu seneng awakmu marem. Lah iya. Ning aku sebagai kakak. Iki aku iki nelongso. Lah ngapain? Lah dengane pas arep main ning ngene di jenenge iki Jogja. Nggih. Aku dolan ning mahmu to jam 7 teko. Lah iya. Lah kok bojomu pas nyekat bakul etek. Iya ta? Nggih. Nyekat bakul etek delalah pas jam 7 isuk kesetrong selengi koetan. Bojomu ning kulon. Telah pas bungkung ini, lakukan kok kidul. Oh. Lah duh, layak lo. Jom ini masak jangan tewel ya, aku cuman. Lah ngapa pak? Ini gerandul. Mana kita ngunduin. Ah, tak tapuin rambimu. Kok tak unduh tenan, ngesong. Ayo, aku ini lah, bokokan los lah aku ini. Kowe kok ya doyan nek iso. Lah aku lek kambon ya los. Bagus sabar. Jajal sik disigrakne sik. Yo yo ya. Nane nane nano nane ya. Yo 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 yo. Yo nek nangis sajroning atiku. Nalika sing tak tresnani. Yo kok kowe sing tak tresnani. Dadake ya, Mas. Mah. Lho. Iya. Iya, dadake sing penak. Monggo. Iya. Tinggal kata senang. Enak era kok. Enak iki. Asli benar tempat. Plus semua warga di Indonesia. Masing. Ora iwang yo. Ayo Mas Ari yo, Mas Ari yo. Nangis sajroning ati.
Dan serem ya Mas ya? Gayeng kok serem, seremnya medeni. Wah, gayeng, gayeng. Nah, gayeng ngoten. Serem nula ukurane medeni. Nah, nggih. Terus ke Mas? Ning sik wonten sing luweh gayeng meleh. Napa niku? Lho niki no. Apa? Kejutan saking panjenengan. Kejutannya apa? Kejutannya apa? Aku arepe jajal mia. Ya, mia. Jaranan, jaranan, jarane, jarane, jaranan, jaranan, jarane, jarane, jaranan, jarane, jaranan, jarane, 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 jaranan, jarane, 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 kiwa tembang dolanan jaranan to. Oke. Okay. Niki enten mleh tembang dolanan gian. Apa niku? Larasipun nggih tetep. Nggih, nggih pelok. Nggih tetep niki. Nggih, nggih. Yen weruh kupu niku. Oh. Ya anu Taman Juruk tuh apa nduk? Ing Kutha Solo. Mudolan mudi. Ing Taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo. Kasih. Ning cakepane diganti, Mas. Pripun? Pamane karo nduk Mia, paman nduk Mia. Iya. Yen weruh kupu. Mas Luduk. Apa? Duh. Yo gawe kan cakepan kuwi mau lho. Nggih kata-kata Taman Juruk ning cakepane diganti. Heeh. Sakire diganti. Golek ide dhewe-dhewe, golek ide dhewe. Iki lali lho, Pak Eko. Wo, lali. Yen weruh kupu. Aja dicekel. Yen weruh Mia sing ayu sing obah ngisore udel. Apa kuwi? Dengkul. Oh, ndredeg. Wah, dengkul. Dadi nervous ndredeg. Jarene ketan jebule telo rabi sepisan kok kleru anake buta. Iringane Mas, Banyu Bengawan sinara cahyaning bulan. Iki piye iki? Aku lali. Banyu Bengawan sinorot cahyaning bulan. Siakre, ya boleh lek nek degle lali mesti cengengesan. Sing sing tenanan dipikir ngono lho. Lali katekot mae Mas. Banyu Bengawan sinorot cahyaning bulan. Enak-enak pacaran. Rai kuti selentak jaran. Banyu Bengawan nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran tak rangkul kleru ibu mara tuwa. Ngisor wetela kok ana jangkrik. Mas Kluthuk turu ning jaba. Rai kuti tilat kire. Jero kurungan ana kutute Pak Suwito yen rasarungan cahyaning embulan rajang tuju ing jemeng iki kok iso lah iya kono iki diteruske kok iso ngisor wetela kok ana jangkrik turu ning jaba raiku ditilat kire jero kurungan ana kutute Pak Suwito yen rasarungan di sawang ketok lato-lato. Woi luas aku kok. Woi senenono to Pak ngono kok. Mantap senen iki iso aku rebu. Aja lamis. Mia dan aku. Aku ngene. Ya, bojomu iki termasuk tresno karo awakmu. Mau main dek mabengi main video call karo awakmu ya diunggah ning status. Kapan Mas? Wah, kamu taruh sing luwih kacane. Aku kangen sama kamu sayang. Bocah wedok saiki lak ngono kuwi to Mas.
adatnya lah mesti dulu-dulu story. Story. Saiki ki orang mikir apa-apa sih dipikir story ini toh. Alah lah, saking bujuki wong desa Pak Eko. Aku kadang-kadang, aku iri kalau bocah-bocah gitu. Nah kepripun? Bocah-bocah kan mengikuti sudah terkontaminasi dengan dunia digital. Tapi lagi story mesti pamer utawa pamer yang dinding kon. Pamer kurung mesti lagi pamer bondo, pamer dunia. So, kalau pamer situasi utawa pamer suasana. Aku neng Cemoro Sewu. Oh iya. At home Cemoro Sewu. At home dek ingin jenengan atau Lamongan. Oh iya. OTW Lamongan. Bujuki wong desa, Pak. Ngono iki nggih status aku pegel nganti saiki. Nganti tak screenshot to. Lah kok OTW WC. Kok tak tak dodok gitu. Nyapa kok dodok status kuwi? Aku mencret. WC iki video call kuwi lho. WC iki video call kuwi. Oh, alah video call. Cuma kok ya, Pak. Will, aku goblok tenanan. Video call ini VC. VC kok WC wae jan. Aku malah perkembangan cah saiki wis wis ndak ngerti. Arek wis sang ngikuti. Wis sang ketutne. Sampe iki pokoke konsentrasi ngeslot ngene wis. Konsentrasi ngeslot mangsamu. Dok tembangmu aja lamis cocok. Lamis dadi wong wedok aja lamis, aja seneng buka IP rumah tangga. Mergo sapa rumah tangga kuwi kadang-kadang bubar kuwi mergo wong wedok sing lamis, wong lanang sing lamis sing seneng buka IP rumah tangga. Yen nenek wadine rumah tangga aja dibiar-biarin nggone tangga teparune. Sakala kita harus bermusyawarah untuk mencapai mufakat karena kita yakin bahwasanya segala sesuatu permasalahan itu pasti ada solusinya. Solusi apa? Dek ingi pembantu kuwi arep bodho mulih meteng malah raruh kowe. Lha ngapa? Lah ning jero omahe melu aku lak telung sasi. Ya. Lah kok kenal karo bocah angkringan, Mas? Meteng. Terus lah kok nangis ben bengi jebule njaluk tanggung jawab karyawanku kuwi to. Lah ndelalahi dek ngi pas malam apa kae ape takbiran. Kuwi bocah arep mulih. Angkringan tutup. Lah aku ndandani genteng ning dhuwur. Lah kok pembantuku muni iki tanggung jawabmu piye, Mas? Aku wis kadung meteng iki lho. Kok cekon dhuwur? Aku tak cekon dhuwur mateng jebul sing ngetengi karyawanku dhewe ta aku. Lah kok karyawanku lek muni penak to? Piye? Genah aku ning dhuwur lah kok nek muni anu e Dik wis to, awake dhewe iki bodho, sing penting mulih dhewe-dhewe sik, kok dipasani sing ning dhuwur ya, Dik. Lah aku dandani genteng ning dhuwur iki. Lah gentengku tak lorot-lorot to. Kok pasane ning dhuwur matamu kuwi aku ngono. Wah, aku ora melu-melu kon tanggung jawab. Kowe ngawur rek. Ini duduk awakmu. Siapa? Sejati ini aku. Lah kok bisa? Oh aku nantan nyantan yang durmu. Maksudnya di pasrahnya sini yang duri. Lah tak kira aku tau Pak. Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Lah itu memang sudah takdirnya. Wes mulanya tenang. Enggak, ketika Gusti Allah ini ada di pocokan. Tadi. Uang lek babat ngono iki sudah takdirnya. Ngono lho. Sekarang lakoni men nggih. Iya. Mateni setan hadi. Ayo, kejar. Pak Mulando. Jam. Tembang iki kudu ngerti tekoni kondi. Alah, jangan. Tak gendong nek ngoten. Iki kok ditayub ning Tulung Agung lho. Nggih, Pak Eko. Tayub Tulung Agung. Los, Pak Eko. Yo. Kanggo minan to, Pak. Oh, kanggo. Ditak dibukani saka urgen. Yo. Eh, utawa saka bonangan yo kenek, Mas. Bonange Pak Parni. Yo. Pak Parni anu, Pak. Bonange kados rumiyen, Pak. Klong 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 kling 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 klong kling klong kling piang piang tetelote. Bajalan lawas. Aku lek ora ngene iki ora. Salep salep salep. Ora kambon ora mentok. Yo, diaturake. Sen
Oke, Dok. Sembah nuwun ya wah jan cintaku sekonyong-konyong koder puri bari pasal turu ada mawane pandang ayo mur lampahmu pancen super kasih korang kilalen yen rapot pasuk cinta niki enten Mas Didik juga Mas Klutuk, Bur. Iya. Sing dalu Mas Om. Klutuk. Om. Om Klutuk, Om Klitik. Ya, sehat ya, Dik ya. Sehat, alhamdulillah. Ya. Om Jan. Dadi awake dhewe iki ngene, Bur. Awake dhewe ndase niki. Yo. Ya awake dhewe sak ndase ngono lho. Nggih. Lah tangane. Pripun, Pak? Sebagai seniman seniwati itu tidak hanya menonjolkan suara merdu, tapi kalau bisa pembawaan ekspresi bahkan orame nenggene seni suara fragmen ludruk ketoprak jaranan kuwi kudu iso. Ya wayang itu adalah media yang lunak untuk menampilkan segala budaya. Lah ya bener bener bener. Nek ndelok papan panggonanmu kuwi kabeh iso mbok cekel nduk. Cekel ajene kok awakmu ki BBKB mbok cekel iki ta. Mas cekel budayane iki dicekel. Aku arep njajal puri saiki tak jak ketoprakan. Dadi tak unggah di titik ben ora mek nembang ning juga ketoprakan, Bur. Apik-apik Pak niku. Lakone napa, Pak? Lakone Joko Budho, Joko Budho. Lakone lakone. Lakone iki ngungkap Tulungagung. Tulungagung. Gunung Cikrak. Gunung Cikrak. Joko Budek. Nah, Joko Budho. Iya iya iya. Dadi critane awakmu dadi kembang sore, Bur. Kurang lali lho Pak. Kula dadi napa? Dadi kembang sore. Lah aku Mas Klutuk kembang telek. Dioyak-oyak karo Joko Budho, Joko Budho ini Mas Klutuk, Mas Klitik. Mas Klitik dadi Joko Budho. Ngoyak-ngoyak karo kembang sore wegah melayu bar ngono. Mas Klutuk Joko Bolok. Engko sampean dia berperan, Mas. Nggih. Ah. Ketoprak nggih. Ya ketoprakan. Saeling kula nggih niki. Yo saelinge. Kula tau eling niki sesuk yo lakone niki. Kok disedakne dadi kowe kok menengae to le dadi budek kaya watu ngono tok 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 tak dak tak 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 ngono bar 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 nyanyi ya saiki nyanyi yo lho piye ta ha iso jare bar lha wis sampean critakne ngono lho maksudku ki diperagakan ngono lho lah omong to pak pak ngono lho peragakan yo mas tok tok tuk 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 tuk
Poro Suter Seno Budoyo. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Dalu meniko sengati ketoprak hamong rasa Budoyo meneng ngoto sutradara niki aku kok badhe mengambil cerita badhe mengambil cerita badhe mundut lalampahan woi badhe to hambabar lampahan hambabar lampahan meneng kok dalang iki piye meneng ngoto dalang milenial milenial Joko Budo Gunung Budeg sejarah Tulungagung legenda legenda kembang sore kasto dening Puri Ratna dinglu nah. Mas di, mas nek dinglu teno tung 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 juk lho lali kembang sore dipun peranaken dening Puri Ratna. Kok yo gelem lho ya. Toprak. Toprak e Mas. Joko Bodho diperanaken dening Mas Jo Klitik. Dene bintang tamu Mas Kluthuk minangka dados penjaga diesel. Bintang tamu njogo diesel. Kowe iki kan nguruk pe diesel sik ben toprake iso main. Nah, ngono lho. Mergo kaliamu ki ning ngono. Dipek ndek njogo toilet. Ora langsung nekno. Mbok Rondo. Sik to. Urung iki lho, Mas. Mbok Rondo. Jenenge Rondo sapa, Mas? Dadapan ya? Oh tuh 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 senes no dadapan bantu dadapan lah ada di lumut lah nah siapa? Mbok Rondo Wiswi Mbok Rondo Wiswi nah, dipun peranaken dening Mas Jo Klutuk orang tang dinglu ngarep ini lho ngarep kok nguri ngarep sirahe ngarep. Lah iki sirahe. Para bapak, ibu lan Sutresna Budaya. Monggo enggal kawiwitan babaring lampahan menika. Tuk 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 tuk. Hei, Roro kembang sore. Aja mlayu kowe. Hei, Roro kembang sore. Yuk kini ku ora gelem ndak tresnani. Apa aku kurang cakrak, apa aku kurang gagah? Mungguing kowe. Jur kowe bisa nampik ka tresnanku Roro kembang sore. Yen menawa kowe bisa nampa ka tresnanku, ora-orane kowe ndak gawe soro uripmu Roro kembang sore. Sepisan maneh tompon katresnanku yo. Aku ora tresno karo kowe. Piye? Aku ora tresno karo kowe. Yo kowe bosok. Disuwuk, disuwukne kok disantakne iki. Kembang sore akan TikTok. Ing papan kini ana ono liya kejaba kuwi lanak. Nah, ndekno sing ngono lho. Sepisan maneh. Ing kene apa sing dadi penjalukmu? Bakal ndak kudane ni. Roro kembang sore. Ayo.
ojo kowe njaluk mudhuning lintang lan rembulan. Rumah. Lah wong ngetoprak erung tutuk tok tak tok tok ae. Aku kangen ketoprak. Ya kangen ya kangen ora kok anu ana tok. Nene. Jenengan meh Pak Min. Lek ora gudak nrotuki ora sah. Teng ngantek kentung amuk kleru didoni pocongan. Pocongan aku tau. Liling pocongan nu tau pocongane sing wedi kok. Iku no. Jenengan saestu weh Pak. Kok terus napa iki? Dadi mboke. Dadi mboke. Rondo ngono lho. Ndok kowe mlayu. Meneng ning kono celuk ibumu ora celuk ibumu ora ya, aku iki mbokmu kok. Lho, ngene lho critane. Puri bar gak kok gunjak. Nggih. Dek mlayu sret. Lah, awakmu delik. Nutut nyapa kok ndeliki. Nututi terus mboke teko. Teko terus aku akhire bali mergo aku oleh open BO ngono lho. Yo, tuk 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 tuk. Roro kembang sore. Ayo. Kowe gelemo dadi bojoku yo. Aku ora sudi dadi bojomu. Kepiye? Aku ora sudi dadi bojomu. Kowe dadi bojoku ora gelem. Emah. Kurang opo aku? Kurang bagus. Kurang ajar. Kurang opo aku Roro kembang sore? Aku wis koyo ngene. Ngene lho. Engko ora gelem tak prawoso. Enak wong akeh lho, Pak. Wong iki dapuan kok. Tak kira mbok kokon tenan. Mlayune iki kuwi, mlayune iki mergo arepe di. Lah, biasane kono mbok kokon tenan kok. Eh, perkosane nengko karo aku ngene. Sri Tanjung. Kok Sri Tanjung? Ayo. Roro kembang sore. Ayo tompoen katresnan. Mlayune rene, Roro kembang sore mlayune rene. Yen nanti kowe ora gelem bakal ndak rudo peksa kowe. Aku ora sudi karo sliramu. Roro kembang sore. Kowe. Ora sudi. Kowe aja mlayu Roro kembang sore. Tok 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 tok. Aduh. Dangku. Yo gini kowe mlayu Roro kembang sore. Aku terus piye, Pak? Nututi. Oh, yo tak tututi kowe. Bae bae bae. Opo urung eroh. Iki kok omah suwung iki nyapa? Ngono lho. Oh alah omong kok kokon. Kadung aku mlayu-mlayu. Omah kok suwung iki terus nyandi. Jajal tak golekane anakku Joko Bodho ngono. Ya ngomong. Ha iya. Lho. Lah omah kok lampune pateni kabeh iki terus ning ndi anakku ya? Mau aku teko rene iki ya wis padhang. Iki wis bengi wis ngancik jam 09.00 bengi kok ya sik urung diurupne. Apa si Joko Bodho iki lali ngisi token listrik. Iki ketoprak apa kuwi? Tak tututane. Ning ndi? Nek lucu aku. Lho, lah kok anakku mlayu rono kene ngubur sapa? Joko Bodho. Joko Bodho. Sampai dua kono anu disek iki disek kembang sore disek hei disio metu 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 hop lah aku metu metu ini jang metu walo kena loh rotok tengah kembang sore nah Joko Bodho arep dikoyo ngopo aku wegah ladan leladi karo kowe. Wis aku tak munggah ning gunung. Gunung. Lung budhek. Lho, engko terus ning kembang sore kono ngene. Iya iya. Ngono lho. Wis muni yo. Nggih, niku wau. Lho, tantang kuwi lho muni yo. Wah, ayu-ayu. Pripun awak? Arep dikoyo ngopo aku wegah leladi karo kowe Joko Bodho. Nggih, arep dikoyo ngopo aku wegah leladi karo kowe Joko Bodho. Iki.
aku tak melayu wae munggah gunung. Aku tak melayu wae munggah gunung. Wis ngene Joko Bodho. Wis ngene Joko Bodho. Sewang-sewangan. Wah, kok ndak puwe nak to, Bun. Kowe iki omong-omong dhewe lho. Lah nggih, niku nggih pun Joko Bodho. Hmm. Iki omong dhewe kan lho. Lah wis ae. Ayo PK. Apa? Pekok. Wis melayu, aku tak melayu ning munggah gunung. Tak kentokno kok. Kentokno. Waduh. Suara kembang sore ora ana ing papan kene. Anakku. Hehe, urung. Urung. Urung ganjike. Urung metu barang anakku. Aku salah kemeton e. Lah, terus Joko Bodho kesel. Waduh, kesel. Ing papan kene banjur aku kepiye anggonku golek Roro Kembang Suri. Kamangka simbok golek aku. Luwih becik aku ndelik ning papan kene menawa mengko wis ana wektu sing kepenak, aku bisa neruske lakuku golek Roro Mendut. Kembang Suri. Roro Kembang Suri. Lah, hop. Tok tok. Sik. Ya klek kok kandhak. Wah, bener lencong to. Eh, nek cikrak. Cikrak yo cikrak. Ora nek cikrak iki sing yo nek ditambahi ngono, korban kena telek gak apa-apa. Wah, wis. Jan Pak Suwito wis njaluk rena-rena. Tok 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 tok. Jos wis-wis Pak ambune. Oh. Mboke genggek, Pak. Wong mbake Joko Bodho kok ngerokok iki. Sama. Aja guyu ae. Wong mbake Joko Bodho kok ngerokok. Anakku. Loh. Anakku. Tutur, tutur. Sik to. Sing ngatur ki aku. Kesuwen kowe kok. Anak, engko tuluture lek nyeluk iki. Ngono. Kene aku tresno karo wanita liya. Simbok wis ngelengke marang kowe, kowe iki anake wong ra duwe. Nanging opo kowe iki tresno karo wong sing sugih bodho. Nek nangis nang cepet ae ambune lho, Bro. Walah, telek, telek. Joko Bodho ngono. Joko Bodho. Iki lho. Urung roh. Oh, urung roh to. Menengae to kok iki drama iki. Duh. Ora tau melu ketoprak ngekel. Wong aku duwe ketoprak kok. Ketoprak bosok ora tau main biar sani budaya to. Duh. Apa kek? Ketoprakmu. Ketoprak apa kek? Buyar. Main nek ping pindho. Yo gone ra mbok bayar kabeh. Walah yogo. Ayo tendang nyawang iki. Walah aku neng ngendi kene yo kekoh karo wanita kamu kok wis tak omong yen anake wong randu anak wong desa. Paribasan turu meneng ning kloso. Panganamu telo, ngombemu banyu tawa. Joko Bodho. Joko Bodho. Roh iki lho. Lele, benar kok, iki nangis tenan aku. Aku wis tresno karo wong. Lho. Jebol anakku ning kene. Joko Bodho. Joko Bodho anakku. Joko Bodho anakku. Loh. Pengguk kopok. Orang tu berisi, orang tu berisi. Joko Bodho. Seliramu tak omongi, simbok. Ojo sampai kue tresna ni karo wanita. Ning kini aku yang ngubur-ngubur wanita sing mbok tresna. Nganti kue tak celuk wae gaya budeki. Jur kue delik ana sakdene ning cikrak. Muga-muga yen tak celuk kowe budheke muga-muga kowe budhek tenan Joko Bodho.
sejati nih rasa tak sedak nih wey awakmu kecilik wes budek. Kaya tutupan cikrak mula rejan yang jaman kue dadi patung dadi reco sing bentuke kaya cikrak. Para sutresna budaya. Wah. Saking kena menjiwai ngono lho. Ngene iki kelingan ketoprak mbiyen, Pak. Oh iya. Pak Suwito. Ngene iki mbok tambahi 200 seneng aku. Mas, Mas, aja 200, Mas. Anggaran iki kena telek berak iki. Kok iya. Wis loro-loro batin lah telek iki. Niki anu Pak. Iki nenek kleta-klerene nyun Gusti Samudra Pangasami mergo kula iki crita iki ya wis ning ketoprak niku sok kula lali tenan kula. Nggih. Kula dhewe malah dereng roh kok Mas. Tapi sesuk budaya mbiyen tau nyerita niki gawe lakon niki, gawe lakon Joko Buduk Gunung Budek. Nggih. Gunung Cikrak ngene iki. Nggih nggih nggih. Yen. Sampeyan sik dadi prajurit nggih? Wah, kula sik dadi wah kok dadi prajurit untak nerek kelir mbiyen ngene. Oh. Sing nerek kelir kanthi tau tak kerek lah kok ketut katoku ketut tak. Lah, gumpal. Mesti bayang nih, mesti yang mbok bayang mesti duduk katokku. Mesti latu-latu mesti. Lah. Iki kanca-kanca Prewang iki ngersake Mas, tembang Mas. Apa, Pak? Bukan jodohnya rungkat Raiso dadi siji rungkat ora. Pak, rungkat Pak. Rungkat ya. Puri lek nyanyi rungkat cocok lho, cocok. Rungkat, Pur? Nggih, Pur. Kowe dadi kembang sore ya apik, Pur. Apik. Sumben sampean dadi kembang wedi ya. Lek kucing. Tai kucing. Lek kucing. Penak. Ayo rungkat kaya ngopo? Ya. Bodho. Dik. Rungkat embe-embe kelangan ku wisi paling tak sayang pondokku melayang teko tenan tangis-tangisan rungkat empe-empean tersmok tulus ku beting ku tularan stop mencintai terus ya Mas. Siap. Anip, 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 anip. Yo. Yo. Anip. Lah nggih. Jan karo anip atau mikir tak spote opo. Oh, spote opo golek ngene iki Mas Joan. Hmm. Aduh dek aku sing luput. Jopi cerebrang atebrang. Wong ayu dadi semrawu. Kali gowo pancing wong lali ora. Ama Jessica, ama Jessica. Ora. Aduh dek, aku sing ngekleru aja dadi ati durung-durung kowe wis nesu ana kacel mangani roti nang tak budal aja digondeli nang tak budal aja digondeli labene bleset kudune ya sosor bebek sosor meri ta. Tembangnya dibalik yang gending Mas. Anjen jenan niku termasuk dalang istimewa Pak Eko. Nopo. Jadi nuansanya itu kadang-kadang halus, ngebit, terus dibaliknya mudune. Loh yang ngono nongkong balik patete wayang no. Ngebis piye? Ngebit, ngebit. Ngebit niku tempone dur. Ngebit. Ngebis ini nyampo batin ku. Dur terus ngebit. Cokok mudek. Arep ngelone aku budek e asmi. Yo, tembang kangen. Tembang kangen nggih. No. Tembang kangen nggih nggih. Iki bocah loro iki anu Mas. Jogetane suarane hampir sama. Nggih, ngelone aku piye? No, tapi yo. Tembang kangen dipun bawani cithik mawon. Iya, iya. Bawa sing pun mampah. Ngoten. Nggih no. Pantun nggih? Pantun. Yo, yo, semoga. Lam lam tilam. Enak. Sing bawa khusus Mas Kluduk mangke. Eh Mas Kluduk. Kakak langsung. Mboten nggih, langsung nggih. Langsung. Mang wis fragmenan nama Edis ketoprak. Oke, okay. Manajermu ngejal cengeng tak tak wae chip iku. Yo. Setak setak setekak gak.
Yo. Tembang kan Mas. Ya diaturake. Intronya mboten ngagembalinan ngaten nggih, Pak? Nggih. Intro ngagembalinan aransemennya Mas Jo. Nggih, nggih, nggih. Yo. Cabe-cabe. Apa, Pak? Nggo, tembang kangen diaturake. Yo, Mas. Iki garapan iki mesti iki jenengan itu sudah terkontaminasi dengan Mas Joko Porong iki. Terus lek Mas Dedek Mas Joko Porong iki saka isi saka Mas Unesa atau Mas Joko Porong iki splek karo aku. Iki termasuk karo aku paguyuban panguji aku. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk jiwa Mas Joko Porong. Kita kene garapan karyaku mbiyen. Piye? Dadi musiknya aja langsung jeng. Iki digawe aransemen sing rodok mistis. Kontemporer. Akote iki gong piro, Mas? Gong piro? Sisi. Sisi to? Heeh. Di. String. Oh, asik. String. Anu Mas Sato sing gedhi. String sing gedhi gitu. Nah, zaman cilik. Nah, tak kayak ini lah. Gitar ya. Bassnya master, deng-deng, gede. Deng-deng, tek, deng-deng, tek, deng-deng. Yang pasang main dulu saya ya. String kok, string. Oh, mimicin string kok. Oh, mesti sih gitu. Distorsi, anu gitar distorsi. Deng-deng. Asik. Mancane hadi. Misteri. Simbal. Opake piye opake? Gamelan. Balungane, balungane. Maluroji. Gunang. Gus. Cai pop. Perkusi. Gus Phil. Tak ji rolu tek malu ji rolu tek mo ji. Balungan iki. Iling kira. Aja mbleset lho. Iki bersani wong lho. Wen Phil ya. Kalau wis balungane ji rolu tek malu ji rolu Moci. Oke. Moci engko tambahi ra metu. Pokoke kope loro. Yo, cekida. Yo. Langsung dados ya. Sik urung kesusunya apa toko iki. Iki mikir. Ketuk. Ayo, Bud. Tuk. Sik. Terus. Eh, Budi ra ikhlas mbok kongkone malah ngece awakmu. Ngece pian jeneng diuntune ngene. Kok tak kira ra ikhlas. Yo, ketuk. Terus. Hop. Ini di mangi weh. Gak apa? Tuku es. Ya, dibuat. Yes. Dung. Bisa tenang berapa Eko? Mana Mas Kluthuk kok?
rolu malu malu roti rolu rap berarti iki kudu disesuaikan. Sik anu. Waya. Sik to meneng, sik meneng meneng. Jogetane deng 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 deng. Dadi koyo balinan ngono. Deng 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 deng. Pripate obah. Kuwi dek iki nyontoni ngono to. Dek iki ngene-ngene malah pripatmu ireng rasa bali kok lak. Malah bablas. Yo. Ya ya ya. Yo iki dibalani. Anu apa jenenge? Jogetane. Joget ane balinan. Ini dok dok joget balik ini. Anip bin apa Anip? Gye. Nah. Dunggane ini Anip dunggane. Aja dudur, kalek mau rubok kerok. Yo. Nah ngono. Nah, kalek pun suwo, balik suwo. Mendak, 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 mendak. Sikile mendak. Mendak mendak. Nah. Dan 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 dan. Nah, saya. Ya. Pun suwo, balik. Dek deng lek deng deng wayah wengi seru lek kuwi lho tapi kain langgam sik Pak undan jogetane sing penting tung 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 tak langgam sik Pak Bagong ya yo yo dadi yo ayo rada mendak sak mendak mendak e aku rada ngidul ngulon sithik aku Joko Tanggulangin yo sing iki cocok dok kon bali cak iki sing kedua boleh gong kumpul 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 siji gigi ini siap nih hei dulu waduh ayo ayo ayo
sembah nuwun, terima kasih. Mas Klitik. Mas Lutuk. Mas Lutuk. Tahu. Oh, mangsa. Kanti korek sing tak gumik. Niki ala edhe wis sawet wis dangu ngene gegojekan geguyonan nggih, Mas. Ngelek kedangon malah kirang prayogi. Sing baku matur sembah nuwun sanget Bapa Suwito, Ibu Eni Astuti. Nimbali awake dhewe, nggih. Muga-muga kalis ing sambi kolom mboten wonten alangan setunggal menapa. Tulis sing ditetakke dadi pemuda harapan bangsa, taat bekti kalian kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa negara lan kapercayane. Amin. Napa sing panjenengan aturke Mas Gede? Wis pokoke slamet sedayanipun. Amin. Mas Luduk? Wis pokoke kula niku dongane panggah bos, muga-muga sing nanggap slamet, sing mirsani slamet, sing ditanggap slamet. Didohke bilane cedhake rejekine. Terima kasih. Insyaallah kapan-kapan pagi malem Mas. Siap, Pak Eko. Matur sembah nuwun.